Ugi wonten ing siang punika kasengkuyung barokah abadi audio. Kagunganipun Kama Sutris wonten ing tlatah Sabrang Bungur Tamban, ugi kasengkuyung YouTuber kondang saking tlatah Pucung Kidul Boyolangu wonten Darmaji Bakso Channel. Ingkang nyareken pagelaran wonten ing siang punika sarengan karawitan Campur Sari Panjilaras. Hanadian wujud temo paksi wujude mung peksi. Peksi iki teges manuk ya, Nduk ya. Nggih. Heeh, nah, manuke Bapak Karli. Lah Bapak Karli badhe manuk. Panyuwanipun. Oh, panyuwan. Podang kuning. Nggih. Biasanya lain mereka orang mesem. Keju. Wong mesem mau keju. Senyum itu ibadah loh pak. Nje, kan wau pun ngertos sok. Berarti mubeng sak paran-paran nih. Nggih. Tapi lek mubeng terus ora sualan napa, oh, Pak? Ya ngono kae. Gemandul ngono kae. Goleki. Goleki isi podhang jana. Jenar ini kenapa? Jenar ini kuning koyok kono amui loh. Rok ini. Rok. Keren ini kaya orang kuning. Kemben koyok kono amu. Dadak dimatne to. Ibu bunga ing atiku. Nyanding. Nyanding bisa dadi tombo. Sama nyelot suwi, nyelot medeni. Ngudang apa pi? Iya mantan ngudang, udang kuning kok em. Yeah. Iso awan ning omah wis ora krasan. Monggo ingkang sampun ngatos sampur kula aturi enggal-enggal jumenengan. Yo Kang Gito, Pak Mukeneng.
Mangke kalah jengakan Pak Pendetan saking Bapak Sunardianto wonten wengi ing Trenggalek. Ugi wonten walang kekek saking Kang Hadi Sreng. Mandor ugi Bapak Moyatno dalasan Ibu Suyatmi Kang Mas Ciples sugeng rawuh lan tamu undangan ingkang nembe kang rawuh sugeng rawuh sedayanipun minangkane pambudhalan saking Bapak Sunardianto wengi ing Trenggalek. Bapak Mujab sugeng rawuh. Dan
pamudutan saking Kang Hadi Sreng Walang Kekek. Thank you.
Jam ugi wonten Kamas Pacet Mbah Gundul ugi wonten Kamas Linda Lindu asuk rawuh sepinarak kinala guna semanten ugi wonten Bapak Yoto Yoga Kamas Semar asuk rawuh sugeng minara. Saking tatah moyo keten mugi wonten Ki Kumbang Lali Bayan Gaul Thank you.
Makatan kalau mau, gede-gede penangkat di bawah ditan saya kemajinan sahabat-sahabat kami Arso. Yo, karawitan campur sari panji laras. Iya, ois. Yo Kang Sreng, ajakin dapet anak anakku. Yo, yo. Monggo ingat sampun ingat sampun kula atur enggal-enggal jumeneng. Ayo. Jenggot. Yuk. Ngubangi putra sateruse nang desa-desa marga aku anggoleki sing tak tresnani kelinciku Alung mangetan Surabaya terusnya Bali mangulon alung nyang Bandung ora ketemu terus aku nang Jakarta.
jebul ora ketemu. Aduh klintikku ojo mito aku terus beli yang sama dan saking gudaro sang gantung tresno. Saking Mas Budi Cet kali ngamani ehamu ini kelingan ramalan yuyumu kita langkahi akahi hayangi karena mati pun lakon tadi kunyut ni kelakon tadi kunyone kelakon tadi kunyone hayangnya anak ulu anak
sedihmu analongkong rasa mengati amien aku lakon menunduweni alah nene duwe gagah duwe kudu ada gula ada semut kurang randa ada dirabu sumpah wes janji yen kula dijadi kawin dekati-kati ora bakal amani rahani anak yang hilang agak anteni randani hayangnya wujudu wujudu anangin aku ngebaju Krishna anak langsung rasa mengati biar aku lakon melu dueni promosi riyen yo Kang Suryanto tindak mriki Kang Suryanto Bapak Ladi mangke ingkang minangkani muda rasanipun yo os don ya iyo ya iyo monggo ingkang atus sampur kulatur ing gagah jumeneng yo he pro warga iki lo promosine Ibu Yayu Mijil Bandung alamate wis tumawis warna-warna masakane wis umat yo ayam lodo karaoke Ibu Yayu panjang nikmat masakane ora muka yen to akeh langganane regane murah resik panggonane langganan dadi krasan dinami Ayu Mijil Bandung alamate wosumat yo warna-warna masakane awasa cuma bisa ayam lodo karaoke Ibu Ayu panjang nikmat masakane ora muka yen to akeh langganane regane murah rasi panggonane langganan dadi krasan sinambi karaoke Ibu Yayu Lodo Bandung Tulung Agung.
Agung ingkang sedia menyediakan segala masakan lodo ayam kampung. Iyo iya so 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 yo Prawargo kilo promosi deh Ibu Yayu Michel Bandung alamate Bosumat yo warno warno masa ane Bos cuma wis ayam lodo karaoke Ibu Yayu panca nikmat masa ane ora muka yang toke langganan ane regane murah resik panggonan ane langganan dadi kerasan sinambi karaoke. Tresno nyatane kangen ku tanpa upomo kebangetan ku winimas rapi sonjok ku janjimu ingi sejroning serawungan nyatane kagodo liyane wes-wes ya wes tak sanggene loro iki aku sing ngrasakne nadyan sliramu ora tresno nyatane kangenku tanpa upomo Tolong Agung Kota Wisata Masuk ke rawuh Mama Nova Ugi Kama Selamat Peke Kandang Galaka Kota Periwis
tulung agung jocan jotan liwondo rejekine sakunung uripe do tumoto sapta pesona nyoto aturis yen podo lego mulo ayo dijogo endah kota wisata. Sopan aduh
yen kula kepencut ra weruh sedina wae rasane kaya sesasi suwene najan rondo ning ayu suwe-suwe kepikat atiku sasatrintan dalu aduh lam-laman rondo sing ayu sopan aduh sapa sing ora kasmaran yen menganggo sarwa patut napa luput yen kula kepencut ra weruh sedina wae rasane suwene najan rondo ning ayu suwe-suwe kepikat atiku sasatrintan dalu aduh lam-laman rondo sing ayu Minangkane pabritan saking Kang Tong Bajil yo karo Mama Doni bimbang opo kowe telem tak jaure bebarengan Aku satu nacok nacok
Buatan-buatan kula sio-sio. Tes dulu Kang Mas. Yo, weh, keringatnya dingin. Yo ah, yo oh, yo ah, yo, os, os, yo, oh, oh, yo ah, yo. Engke sungguh ramu bawa superayen no, ke Kang Karsi, kuwi Kang Jaduk. Bapak Kepencil, Bapak Jiman, juga ngerawo. Lala. Iyo. Lala. Nga-a. Oh, oh. Yeah. Yo, yo. Ha-e, ha-e. Oh, yeah. Os. Yep. Oh. Yo. Oh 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 yo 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 ya. Ege sungguh rawuki Bapak Supari juragan Mendo saking dalam lawatan sungguh rawu. Apa kau ngapa ngopi jane piye to ya? Kopine kurang akeh. Nggih. Ugi menika wonten pamudutan saking Bapak Gundul, Mbah Gundul menika nyuwunipun selingkuh. Monggo Mbah Gundul. Walah. Niki kula timbali, ya Kang Sur. Kang Sur kalian tante pirang. Minangkani pamudutan saking Mbah Gundul wonten selingkuh. Iki spesial kagem njenengan. Yo.
Ugi wonten sente ireng saking Kang Jarno. Nah, sente ireng iki peh jian wis. Ampuh tenan. Ajane Kang Jarno. Ya, wis ta pokoke Kang Suryanto karo Mbak Yupirang spesial selingkuh menika kagem Mbah Gundul. Oh, yo, baru kapan di audio? Tinggal selingkuh Kang Mas Suryanto. Oke, okay, kasih tuyung termaji bakso channel. Iya. Yeah. Monggo, ingkang sampun ngasang suwur, kula aturi gagal jumeneng. Mentak apusi aku jajan nanging kowe ora ngerti apa kuat mas apa kuat apa kuat urip nandang sejana pancen angel jeng pancen angel pancen angel darbe ati kencono apa aneh mas apa aneh tulang jene coba wanita ngerti kene kene jeng kene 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 lunggu otak kandhani ya sembodro karwa raden tenan joyo katon ayu kumpul para marune noranesto nanging malah nyokrowati bebarengan lebur ing sing tresno suci Ugi Sugrawo bawa tumilan saking Kates Kauman Sugrawo sugo pinara wayo apa kowe luwe dementa apusi aku jajan nanging kowe ora ngerti kencono apa ana mas apa ana
dandani ya sembodro garwa raden tanjoyo katon ayu kumpul para marune noranesto malah nyaring nyokrowati bebarengan lebur ing sih tresno suci. Sente ireng Mas Bro. Roro ireng jare gelemot rapi ning nyatane kok malah ngunjati asli ramu ngino aku nalikane nglamar nang omahmu pancen paling cesplak sente ireng yen ke taman mesti buyar pancen yo ampuh tenan sente ireng ojo gawe sembranan ojo gampang kidro sedhi ireng bisa nuwuhake tresno langsa teman uripku pisan ngono alam donya nyambut gawe koyong ngene wiwit biyen mula 20 taun lawase adus udan adus keringat kepanasan golek pangan yen ning kutha metropolitan litan hari na wangi pikiranku melak beko hembok rap sane kepengin bali orang duwe sangu marang wong tuaku tak impi-impi rasa jroning ati kula niki tansah eling keluarga ning desa pikiranku melameku hembok rasane kepengin bali orang duwe
sangu kelingan marang wong tuaku tak impi-impi rasa jroning ati kula niki tansah eling keluarga neng desa. Matur suwun dumateng panjenenganipun Pak Win.